Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur suka kulon pripun kabare? Sehat? Alhamdulillah. Pancen harta yang paling berharga niku kesehatan Pak Budi. Alhamdulillah saged pepanggihan kanthi keadaan sehat walafiat. Yo nek ra sehat yo ning rumah sakit. Lah kowe pengen piye ning rumah sakit kok rumah sakit? Lho aku mang lagi bar kok kono ning gone rumah sehat. KSH. KSH iki ta? Sebelah iki ta? Nate. Lho, wah. Iki ajaib lho, Pak. Kejadian sing aneh lho iki. Yo gak yo biasa. Lho biasa piye? Umume wong lairno, wong jenenge manungsa ya metune ya manungsa. Lah iki nganti metu lare iki. Lah basane Jawa bocah iku apa? Lare. Lah iya metu lare. Dadi ana wong lairno metu Lare. Pak. Nah, Ora metu bocah sing ana lare ngono lho. lah iku metu lare. Lah tak kira iki to metu lare kaya tunggale manuk pitik. Kan liyane, Pak. Sing ngomong sapa? Lah omong ana bocah lairan metu lare. Metu lare. Iya metu gendruwo ngono gak enak iki, Pak ya. Lara ati ae aku. Lah iya wong Lah kowe mau ning rumah sakit lah apa? periksa. Lah kowe tok periksa kenapa? Aku balik untukku kan cekot-cekot. Untungmu lara. Malah dokter barang ya lara untu. Lho, iya piye menawa usum lara untu ya, Pak? Ora enak wong aku mlebu terus takok biduane kuman sing nganggo klambi putih-putih. Lho, sah-sah tuh. Iki ndandit apa campur sari kok ana biduan barang. Sing ndase ana kopiahe terus nganggo seragam roket cempakuk ngono. Ya Allah, Pak, iku jenenge ora biduan ya, Pak. Ning rumah sakit sing nganggo putih-putih kuwi dudu biduan. Kuwi jenenge LC, Pak. Malah nemen. Lah aku mangkel lek karo kowe. Kuwi jenenge bidan, dudu biduan. Yo aku terus diperiksa. Kowe diperiksa. Aku terus dinekno lho nganggo dikek ning kuping. Oh, alat apa handset? handset kuwi alat untuk mendeteksi detak jantung. Yo dene kok malah joget. Lho, joget piye? Dadaku ora dinekno ku maneh. Aku iki pengen ana apa, Mbak? Jerone jenengan iku dadane wonten musike. Ya kuwi detakan jantung dudu musik. Yo aku anggere pas didemekno kene kudu guyu. Lah perkarane. Lah pentelku iki. Kowe kerinan. Peri aku. Lah kowe bareng diperiksa terus piye? Terus nganu kelungane napa? Lah iku pun cekot-cekot tenan. Gunggumu lara. Oh sakit gigi nggih aku. Lah kok doktere lara untu? Iya wong aku didohno niku lek anu doktere teng daerah niku teng lorong niku mungkin mlebet nonton pertigaan belok nganan. Pas niku niku kantore. Iya. Lah bareng tak delok iku prating. Dokter sakit gigi lho, alah lara dhewe aku terus balik. Lah dokter lah ya lara untung aku ya ngono, aku terus balik. Walah Pak. Kowe iki dadi wong iki mbok aja bodoh-bodoh nemen to, Pak. Lho, aku yo pinter lho wong aku iso maca wong tak ejah. Neng pelange iku ana tulisane dokter sakit gigi. Aku yo balik. Ora hidup nek. Kowe iki aja balik, Pak. Nek ku doktere ora kok lara untu kowe sing salah tampa iku. Iku gak ngampani apa-apa kok mbok salah tampa. Doktere lara untu. Maksud iki kowe salah paham. Paham iku gak melu aku dhewean ora ngejak paham. Iki piye lho? Maksud iki doktere ora lara untu, Pak. Lho, kowe ku sing ngerti aku tak kowe. Yo kowe. Ya iya kowe kok sing ngene wong ana tulisane dokter sakit gigi. Aku yo balik lah wong untunge dhewe lara pe nambani untukku aku ngono. Allah Gusti. Kalau maju tak jelasno. Bapakku sendor sing bareke sak Kabupaten Pati. Sing nyuwun foto mengke
engkek iki. Iku tak jelasno ya, Pak. Jenenge dokter iki ora kok mung siji. Dokter iki berat. Dokter iki ya macem-macem. Lah kok nangani penyakit dhewe-dhewe. Nek ning gone rumah sakit gede kae, spesialis gigi ada sendiri, spesialis bedah ada sendiri. Dadi ana bagiane dhewe-dhewe. Lah nek kowe perkara maca tulisan dokter sakit gigi, kowe kabeh ora kok dokter sing lara untune iki ora. Nek kuwi doktere gaweane tukang nambani wong lara untu. Ora ono tulisane gaweane nambani untu gak enek. Tulisane ya dokter sakit gigi. Iya ya Pak, iku ku maksudnya iki ngene lho Pak. Ya Allah, ya Allah. Maksudnya iki dokter kuwi tukang nambani untu. Kok gak enek tulisane? Tulisane ya mak dokter sakit gigi. Ora enek tulisane dokter iku tukang nambani untu gak enek. Ya maksudnya iki iya. Lah iya. Kok malah mumet dhewe. Maksudnya iki dokternya gak lara untu. Lah kowe kok ora wong iku ditulisi Anane ditulisi kuwi ben pasien ngerti nek kuwi ruangan dokter gigi. sing kondo sapa ora ana tulisane ruangan. Saiki umpamane TK. Tulisane TK Pertiwi. Berarti ning jero iku ana apa? Cah TK kabeh. Iya. Lah berarti kan cah TK. Terus ana SD. SD negeri. Iku berarti ning jero kono ana tulisane SD negeri berarti cah iku Cah SD. terus ana pale kelas 1 berarti sing ning kono Kelas 1, kelas 2 berarti sing ning kono kelas 2. lah nek dokter sakit gigi sing ning kono berarti doktere lara untu. Wis ngene timbangane mumet-mumet. Ora usah ngrembug dokter lara untu. Anake aku bingung. Wis untumu genti menae ben ra lara-laranen. Wis tak COD-no. Lah ngono ben mari wis bocoke dene. Malah kleru kok. Leru apa? Oleh kumenet kleru gigi jarang. Tak coprok nang wong iku ana ndasar metu kok. Oh alah bento. Lah nek perkara lara untuke kok kuwatir. Ora usah kuwatir. Nek lara untu iki penyakit sing tidak membahayakan. Ya. Nek sing membahayakan iki kaya aku ini lho, Pak. Aku lah yo periksa ning gone dokter. Mas doktere ora lara untu, ora kaya kowe. Mergo wetengku mules rasa lara, rasa senep. Tak periksakno ning gone Pak Dokter. Terus dokter muni ngene karo aku. Alhamdulillah aku yo melu sehat saiki aku wis sehat. Wingi ku aku jebule lara mah lho, Pak. Diperiksa dokter yo diwenehi handset ki mau Bisa. ya suwi mau lho. Jarene dokter aku lara Nonton mah. kebungi mah. Lah wong lara mah kok mbok periksakno dokter lah apa? Ya tak periksakno kok ben mari kok. Ngendakno duwe. Yo ora kesehatan iku penting. Yo penting tapi mana apa mbok periksakno dokter. Lah iki lho gak mari. Wong lara mah. Lho, lara mah. Lah yo nek iki lho mah. Lho wong iki piye maksude? Lah itu dari aku kan bekone dokter gak ono piye-piye. Jarine lara mah. Lah iya. Lah itu nek iki lho mah gak aman. Lho ya. Pak, jajal do blakon iki tetek wae lho. Aku kok gendut tenan. Aku lara mah. Lah iya lah itu lho mah. Dek zaman tetek ada ning lho. Wong kok kandhane angel. Lara mah. Siapa sih muni kenal bakso man? Kepala gue dibilangin kenal bakso cilok. Rumah, dah iya lagi itu rumah lu goblok. Pak, lara mah iki maksudnya ora kok laraku terus ning sisih di rumah lara ki ora. Lah kejadian lara mah. Ngene lho, setakarno iki aku iki lara jero. Tokno. Tokno, engko nek gosok takok malah Sing tak karepno aku lambung cemes. Angel. Angel rada berak salah bantu wektune. Angele. Waduh yo, rambutku aja mbok nganu agek batari bodi mah. Maksud iki kurang mangan. Lah, Ya iki teng lara kuwi lho. nek kurang mangan, kurang jentik plus mangan.
Iya. Siram ke toprak gini. Demi apa? Gini. Alah gak iso. Nah makanya kesehatanku penting. Sing tak sampaikan dari awal, alhamdulillah iso ketemu karo dulur-dulur saka kula. Wis dadi adate kawasan Pati nganakno acara sedekah bumi. Mulane tahun nanggap ketoprak. Tahun ini ya ditimbali, alhamdulillah ya ditimbali. Ning kene nek. Iya. Dulur-dulur kene ketok bening-bening ya. Wah, jos Mas. Nek aku nek ngrasakno tahun gani wong kene ku ampun wong niku ampun glowing ampun putih-putih. Lah sebabnya Wong putih iku kakan penyakit. nah sing kandha sapa? Wong putih iki justru malah sehat awake. Kok iso kakek penyakit iki piye? Gak percaya bocah iki. Ora percaya, justru wong putih kuwi awake malah sehat ora gampang penyakitan. Penyakitan. Ora, justru nek wong ireng iki lho malah penyakitan. Kaya kowe. Justru wong ireng malah sehat. Aku lagi bantuke kaesanan. Ape periksa gak sido linggih antrine, terus ana wong wedok loro mriksakno anake sing rada enom ijek remaja ijek gadis aku ape dipek mantu aku mah. Bayang kowe bareng-bareng dhewe. Beda keyakinan malah ya. Oh, agamane beda. Ora beda keyakinan. Lah kok beda keyakinan? Yakin aku bilang kono yakin ora ngarah gelem. Makane beda keyakinan. Bener iku. Lah kok iso ngarani nek wong putih gampang penyakitan? Penyakitan wong wedok loro terus ngejejer aku. Ajeng periksa napa, Bu? Nggih, Pak D, niki le anak kula kena penyakit keputihan. Kowe tunggu ana penyakit irengen ngono. Putih ya penyakit. Ora kowe mangi ya. Iya. Iya amat. Aku mangi ya. Ya Bu ya. Wong wedok kena penyakit apa, Bu? Keputihan. Ora ana wong wedok kena irengen ngono. Iya ya. Iya. Ya ampun kalah aku. Kayaknya lho maksudnya Nyotot. tapi yo sehat wong putih apa? Sehat wong ireng ya. Wong putih penyakitan mau tak patok. Sehat gak percaya. Bu, mabar putih napa ireng? Mulane aja putih-putih kaya aku lho ireng, sehat. Jeto, kalau putih kok penyakitan suka. Ora supaya malah lumane Sumatera. Kono suka barang. Sing penyakitan suka. Dudu sarwan. Suka ta. Lentekok iki. Lentekan iki lho kleru. Sing penyakitan sapa? Malah takok. Jawab yuk. Nah ini jawab. Kode ireng ya, ireng tak ireng, ayo tak ireng. Duduk le. Ayo takon nama. Pasukanku sak pirang-pirang iki kalau nek sunat mesti nanggap Wahyu Manggono. Ireng kabeh. Iya. Oh gak ya. Kenapa kok gak? Oh. Mana mudun. Mange ana sing tak takoki to ben nek sunat nanggap toprak Wahyu Manggolo gak marga budaya. Sampeyan iki ngomongnya kudune ngono. Ngomong apa? Sing lara iki sapa? Sapa? Alah, lho. Dan langsung kau kulon malah jobi. Lah kamu kira ngerti sing lara sapa kok malah takon aku. Sampeyan ngerti kan patuk. Ya, Terus tak takoki karo dulur-dulur kene, Pak Nogol putih napa ireng? Putih, mongko wong putih iki kakean penyakit. ora iso. Aku tetep tak bilani sing putih. Ora iso. Lah kowe kan penyakitan jero badan. Wah, diarani wong putih penyakitan yo ben. Mata wong ireng. Perkarane ngono. Putih ireng Sampean bela wong putih diarani penyakitan. Sampean wong ireng. Wong ireng mergo aku wong ireng. Jenenge lelara niku ngeten lho Mas. Ora kok perkara putih, ora kok perkara ireng. Terus Abang kok iki iso lara. abang ku mesti dandan kok. Kok keteng ngono? Iso.
sing ngono abang iku wong putih ketara abane. Kalau bukan joget masalah mulane zaman saiki iki kudu sing iki tenang. Ekoke apik ning ngarep, ekoke rukun ning ngarep, kasunyatane dijak rukun iki saiki angel. lho kok saged Tenang. Aku iki mangko omah budal kok jak kenal tak metu juwono. Nggih. Aku yo mohon maaf ora teges aku mlete, aku numpak mobil. Lha numpak mobil kok mlete. Lah kowe numpak apa? aku yo numpak mobil Ya, dalan numpak mobil. lho Tak sampean numpak apa? sama mau Numut truk. astagfirullah ya dagelan numut terkok bangga Saiki mobil gane piro? papa Gane piro? Papa. Gane piro? Mburi tok wis papat. Urung ngarep gak kondang aku sing gane nemen ora mlete kok. ya mau perkara ben kok lepok Iki kok dawa meneh. Iki tenan Mas. Aku kaulune jatenan mara ngalor ta. Juwono. Etan Juwono pertigaan tak aku nenggok ngulon. Etan itu mobil itu terus do ngebal-ngebal mergo apa? Aku apa kuwi lampu merah tak terobos. Aku dibal-bal. Oh jebulane kancaku akeh Mas do nyapa aku dibal-bal. Aku wis bangga aku dagelan cah dulurku akeh aku dibal-bal karo kanca-kanca. Aman aku mlaku londo metutna aku yo. Yo metutna aku lah terus Uang 12 tekone lingkar pati saetane ku kan abang meneh. Iya. Aku wong dagelan moh leren. Bablas meneh aku. Sing koyo kulon yo do ngebang-ngebel aku. Tin wah dulurku akeh ya ampun. ora ngokal dek ngokal Tutupno kowe kabeh. Lingkar 12 wulan nok gone perapatan iki cetak. Heeh. Abang meneh 12 saya sing kolor do ngebeli aku tidak Ronek kowe ya. kemenawa ngerti nek aku dagelan 12 meneh aku lah bareng teko Lampung Lingkar minggu rene jebulane ora do gelem ngetutno aku kok ndok 12 rono. 12 wulan aku rene dhewe dulu kok ngono ya Rasa-rasa dipikir. masa dipikir Pak Endi, mungkin wonten mobil siaga mriki, Pak. lho arep dibuka apa Pak Asaku aku gendeng iki malah ketuane stres. iki tenan kok Maksudnya iki ngene lho, Bos. Sampean mendhet jane lampu abang itu kan mandek. Sampean bablas iku gak perkara dibel, perkara sampean dulure akeh. Ning sampean dikandani berbahaya menerobos barang sing abang. Bisa jadi kecelakaan. Abang itu gak iso diterobos. Aku besok bojoku abang aku leren. iku abang prainan goblok sing dikarepno kira abang emi ora Lah kira abang ora prei, nyatane dina minggu abang yo prei. iku lak mbokku ah saiki tak debat mbokku abang nyatane kok butuh putihan Aku ha gak iku sotek ayo rupane putih tak ireng dene. maksudnya ngene iki lampu merah abang Iku ora sampean diure akeh ngono ora, Bos. Sampean dibel ding iki diberi tanda nek lampu merah itu berhenti. Terus wong nutut iku gak perkara dulure ketutno kowe. Mergo trem lakune sak jurusan. Lah sampean ndok ngene wong ejatan, lah wong nek kono nek bocah ngetoprak. kudune ra yo melu aku le wong dulurku aku tidak Ora duluran. Iku kowe iki iku perkara nek kowe iki jenenge pengendara iki duwe tujuan dhewe-dhewe Oh, yo ra iso nek aku rene yo kudu do melu rene. iki nang wong kira-kira yo wis ado apa tidak? Yo menawa yo ana sing ado ana sing cedak. Engko sing cedak ta idonane ra. Ayo aku kowe aja nesu kowe ketimbangan mumet lho Kamar madang
mungkin lupa. Alhamdulillah. Sukses sehat selalu Ibu. Amin. Alhamdulillah berkah barokah, mainan berkah. Ya lakone iki suminten. Suminten urung edan. Jalukane Pak Indi suminten kudu edan. kasih nuwun lagu Joko Marat goro-goro petan ya turi Dadi turun. saune goro-goro petan spesial untuk ibu mau request lagu apa oke turun diminta turun ya turun Halah yo yo. Senengane sing mudhun AA apa ee? Itu aku mudun aku tahu diambungi wong pirang-pirang. minta lagu apa spesial ayang-ayang satu buah lagunya ayang-ayang Ayang-ayang. Lah Desna, iki Mbak Desna. Kok ngene ndak apale ayang-ayang. Menawa. Iki Iya, nang spesial. Ayang-ayang. saiki Firman ngajak kenapa? Wong ndi? nggih Wong lor dalan karo kidul dalan. Langsung ya antara ayang-ayang. satu buah lagu ayang-ayang spesial untuk warga masyarakat Suko Kulon semoga terhibur orang ngono lah kok digawe kreasi kenapa piye iya iya bener sabar sing akeh ben keturutan karepane Sehat selalu. siap Siap. Wong iki lho tuku jago. Dibodoni gak percaya. makasih bang bersalam barokah Bilang enggak? Dan kita merentu. Aku Makasih. mau tuku jago. Lo malah bisa. Wedine tak jalan. Ya Allahumma sholli ala sayyidina